Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditutupin dok nek angop. Engko iki lak yo sambel mlebu no. Sambel mau. Iki bothok ijek tempe iki sayur jangan iwak pitik. Milih sing sayur teronge apa sing jangan iwak pitike? Jangan terong. Terong. Terus anggere tak gekno teh. Ya sing tak ngenteni ning ngono. Tak tanduki segone. Tapi sithik ae. Oh jangane. Oh jangane. Segone sithik ae. Ya wis tak tanduk dhewe ya. Juga jangan dhewe. Mbek wak pitik iki lho, apa mbek jangan apa tahu. Waktu menunjukkan pukul jam 3. Iki jajane mang. Jajane kanggone Mbak Endah mang lah urung mbok mam sidene. Wes gak usah dilongi, sakmono gak apa-apa. Ayo juga jangan terong. Aku tak ambek sambel. Pengen ambek sambel kok. Cek. Centong. Gak kyo. Ambek sayur terong hangat pemirsa. Kyo bu nganggo kyo. Iya. Adek sawidik lah sahure. Heeh. Dia ki ngene. Iya. Wes ki mang ora nganggo bangkong pemirsa, cukup langsung sawah gede sahur terus langsung wes melek. Wes, nah duduk nang sana. Wes, sayur terong. Wes tunggu kalau ada. Nek tak jebokno. Ma. Sik yo teh lagi tak gawekno. Tenis dulu ya. Wis makme anget-anget ngono wis seger pemirsa. Wis pokoke sing dikarepne piye. Penting ndekne makme seger wis. Anake jangan terong. Tak goreng ndok gak usah. Ma ngene mah. Terus tahu yo moh nek jangan wak pitik yo moh. Pengine ndekne sayur terong sing seger kuwi terus karo lauke. Jenenge jak warnane biru. Kuning. Ya, kuning. Maksud nek masak dikasih kunyit. Kunyit. Sahur, monggo sahur pemirsa. Ini nanti gak mak. iya set paket lo ini ada spray sama bed cover ini 2. Nanti untuk pemirsa ya. Untuk pemirsa yang kemarin sudah menjawab dan menebak tulisan siapakah. Ini sini 2 spray dan bed cover. Nanti tak jak ning gone JNT. Wes tak ambil lo teh nanti mam. Maaf. Bu aku mbok tambah segone ya aku suwarku. Aku mau. Iki lo cemilan jajan. Mau warga bar mak. Kita wis bar sahur pemirsa tak kon sahur nang mau. Ki nek bothok nek tempe anget-anget. Ibu juga nduk tempene ibu anget-anget ning dhuwur meja. Gak ning dhuwur ku lho anu anding pawon, anding kompor. Anget-anget icik ning erok-erok. Erok-erok. Iya ning anding erok-erok ya. Anu wis tambah nyemil tan ora gelem. Wis lihat iki pemirsa sebenarnya. Nah itu sama kuntu ada ibadah sehari atau di sanati farda lillahi ta'ala. Cek ning erok-erok. Terima kasih ya. Ya sudah wis bar sahur gimana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Monggo sahur.
Iki lho. Tempe hangat-hangat. Nah, warung nih. Tepuk ini usah mbok montong. Ndek mau lape tak nggo nganu di pintu ki lho. So, rusuh kok. Tak bisa iki motor aku. Monggo sahur pemirsa. Sego, sambel, botok, tempenya hangat-hangat, garingan ngene. Intan manggo sayur. Aku pengen tak masak apa? Sekarep mesti ngono. Ya, sekarang ibu karo. Ndanya. Sekarep Pak yo nek judule ta. Sekarep yo mesti nek judule to, Nduk. Enggak ron teneh. Keren. Ngene iki eling pas sahur karo Mbak Indah kae yo. Digugah nuduki panci. Mau ditutup panci. Heeh. Dan kok lah beberki kenyarai nih. Nduk kae. Oh, ndek kae. Pas Mbak Indah urung duwe anak. Bang Mbak Indah orang berkeluarga dulu. Cek ning kene kan. Terus tumbas nasi pecel terus dijak tinggu makan bareng-bareng. Kan masa itu HIT ini kan Mbak Indah wis punya keluarga. Itu dene ibu karo Intan. Iki seumpama semben Allah wis ngasih Intan suami, ngasih Intan jodoh. Amin. Iya, Intan kan yo mesti somben sahure karo pasangane Intan. Nah, terus ibu piye, Dok? Ya ambek aku ya, aku ambek suamiku. Ibu mbok jak? Ya tak jak ah. Entuk ibu melok Intan. Ya entuk ah, aku ambek suamiku. Boleh. Boleh. Yo teko. Kan gawe wong sahur Mas. Ibu tak gak lenjokane terus piye no? Terus Iki ta ibu sing iki. Go boleh, kok kesebut apa suka pecel? Tumbas nanti le. Oh, Mas Mundir. Alhamdulillah. Sesok ya nak pengen pecel ya. Hari ini kan pun pengen pecel. Mah wis beli ya pecel ae kok. Man pecel. Ya maksudnya digang. Kan digang kok. Saya pengen ngomong. Kembasnya. Ini tambah hangat-hangat ya, Bang? Ini hangat-hangat tambahnya. Alhamdulillah. Bu aku cirene apa ditukokno Mak Damis kelambi. Mak Damis kok ngiduki ya? Orang diduki. Ayo Tan tak nganu kan terus keburu Intan pulang. Enek lain waktu, wis tau gak usah bilang gitu. Mak gak pernah diduki. Lah kan kemarin Intan harus keburu pulang.
Enak kita guys. Anget-anget, piar-piar enak pemirsa. Doma gak ketok aduk. Ketok nek. An wangi kok ndelik lah, Nduk. Ambune wangi nih. Iku gawe konten apa, Ibu? Mbah, Nduk, Ibu yo kumrah. Atik gluduke banter ya, Nduk ya. Udan ya, Nduk ya. Tak delok sama-sama. 100 ayam. Iya, Nduk ya. Hujan pemirsa, isuk-isuk wis di paringi hujan. Semoga membawa keberkahan ya pemirsa. Adem, lek poso adem. Hujan terus. Muga-muga aku ndang kerang, ndang ngeterke paket. Ya nduk ya rene tak soteng. Iki remi-remi neh ayu-ayu neh lho. Pemirsa bar mandi wangine ra kaprah kok ya. Menjawab pertanyaan dari pemirsa, kenapa Mbah Yi kok tidak disuruh tinggal di rumahnya Intan atau di rumahnya Mbak Indah ini. Semuanya sudah saya omongke sama Mbah Yi sama Repa. Nduk nggone kene lho nduk omahe Mbak Indah apa nggone Intan. Kamar mandine yo cedak. Moh, Mbok. Aku pengen nggone Bunda Dewi ae. Sesuk nek kamar mandi wis dadi dan Al adike yang di Pati kuwi sudah kesini kan mau sekolah ning kene to. Kuwi lagi ngapain dinggone omahe dhewe. Ini iki sementara tok ngene Bunda Dewi. Jadi nggone Mbak Indah iki kosong pemirsa. Terus ngene kosong. Bunda Dewi Senti apa ya saat ini di tempat Mbah Yi sama Repa di sana. Ikan lagi proses gawe kamar mandi toh. Ngono. Udah sampun tak tawani ya pemirsa. Yang bersangkutan mboten purun ndak pripun mosok tak peksa. Tak nganu nyapu ya pemirsa. Mbek nyapu lho. Tadi mbek diresiki. Ya Allah. Ngaget-ngageti ya cah cilik-cilik. Yes, diresiki sithik-sithik. Bendina pentinge dibuka lawange wis sapone. Dan nggih pemirsa. Ayo tak jak maketno. Saurunge nganu ya. Buke kuwi lho tandurno kuwi, kleru. Iki lawange Repa. Kleru Mbah Yi kula. Niku pote Dek Dewi. Ayo, lawange Repa wis bagus. Wah, nduk rambutnya memang ngantuk mesti. Serene Ibu pindah ning kono lho, Nduk. Sak nganggo iki lho, Nduk Tan. Nek nandur nang ndi ya? Oh iki lho. Oh apalah, tak kira apa? Kenapa? Sampai ini dulu. Ku lho jabut. Nggih. Apa ya nek nandur ya? Oh iku lho. Serene Ibu jabut. Sere. Iya, ndek iki kan nandur serai kleru. Iki Kuwi jenenge kembang pukul 9. Iki mau pas jam 9 dadine urip iki nggone Ibu. Iki kan gili Bunda Dewi loro iki. Nganggo cetok kan lho, Nduk. Cetoke kalau ning pot. Ning pot kalau ning pot juga nganggo cetok. Berarti tak jak ning JN. Terus ambek belanja ya. Ambil tak jabut sik. Iki pote Bunda Dewi. apa sakun iki yo. Sing ngandur Ibu. Oh, sing nganter Ibu. Ya wis nyasik sik. Iya. Wes. Diko nandur ngene emoh pemirsa. Ayo Rene.
ibu anak iki. Loh. Anjir ngene tok induk. Wes. Kuku urip ya kan. Ya Allah, nek nggawa kamera piye iki? Nggawa kamera ndang ngene pemirsa nglentuk ngono. Ayo dianu kuwi lho dibuka sprene. Wis bungkusan apa urung? Nek urung kan otomatis dibungkus sik. Kuwi isine 2. Urung enek panas pemirsa jadi urung ditokno. Besok nek lemah neh, nandur neh, nggo nandur apa ngono lha aku bukaan. Isine 2. Duduk kene lho. Engko tatakno tempene Ibu ya. Buka. Adek gak semangat ngono lho, Nduk. Ngantuk. Apa nyoteng Mbah Yi men sakit ae, ngomben dulu istirahat. Ngejak nyoteng Intan ora semangat. Terus sing tak jak syuting sapa? Lah nek Reva cah Aki sing disoteng enek Bunda Dewi, enek Reva, enek Salwa, enek Pak Utoyo, enek Dio. Lah nek ibu mok karek dhewekane nek Intan mohi, lah terus piye ngono. Lah iki lho. Lah yang Mbah Yi sakit juga iso dijak syuting. Kan ya Mbah Yi anu apa ya sering ngeluh, sering apa tak syuting aku yo ngesakno. Engko nek Intan mau tak jak syuting terus sing tak syuting sapa mosok ibu nyuting tripod iki to, Nduk. Lah iya. Semangat to nggih. Lah isine 2. Ayo kita kirimkan. Nah. Bagus toh. Dibuka langsung ya? Ya jangan. Ojo mah dikirimke kok malah nggak buka langsung. Bagus ya warnanya kok. Satunya biru, satunya ini. Ayo kita ke tempat paketan untuk pemirsa. Ayo, cus. Tadi sudah izin sama Bu Guru. Intan pengen jalan-jalan melihat sekolahan ibu SMP zaman dulu. Ndek biyen ibu sekolahnya kuwone kan paling ujung kono. Ndek biyen pembangunannya belum banyak, Nduk. Pembangunannya belum banyak seperti ini. Wong ibu ya tahun 90-an kok lulusnya kok SMP ini. Saiki Salwa sing sekolah ning kene. Oh, kantinnya saiki sebelah kono tan. Kae sekolahan kae. Kono ibu paling ujung kono. Lho. Iki ibu kelasnya ning kene biyen. Kelas 1, kelas 2, kelas 3 dek biyen lho. Iki sini dulu ibu. Biyen urung enek kantine ngene iki belum ada, Dok. Iki biyen ya cek pager-pager biasa. Oh, kamar mandine saiki dipindah ning kene tan. Biyen kamar mandi ya ning kene, ning tengah ngono biyen. Wes gak penasaran dengan sekolah ibu? Weh kembangnya akeh tan. Ayo ndek biyen SMP ku ning ndi? Intan SMP-ne yo ning SLB Negeri Jepon to. SD, SMP, SMA kan ning kono. Loh. Saiki Salwa sing ning kene. Biyen belum ono nduk ngene iki. Bagus to, Nduk. Iya. Kelas ibu. Ini pas kelas 1 ini tak dono. Ndek kae ibu kelas 1-ne ning kene. Kelas 1 ning kene, terus kelas 2 ning kene, terus kelas 3-ne ning ujung kono. Iki Intan. Tak dono ben ora penasaran pemirsa. Gede ini Bu, aku dono sekolahane Bu. Biyen anu nduk papan tulis iki papan tulis nganggo kapur. Uga ngene iki tan, uga putih ngene iki gak nduk tan. Ora putih ngene iki enggak. Biyen nganggo kapur. Nganggone black broad. Nek saiki kan white broad ya nduk ya. Oh iya, nek sing ketinggalan pemirsa topine.
Nah, mbiyen kelas ibu senengane lungguhe iki ning kene. Bangkune yo ngene iki. Dah, ning kene mbiyen aku lungguhku karo Mbak Ika, kadang yo karo Yuli, Mbak Yuli iki ning kene. Kene iki ngene Bu Guru tetep. Nah. Zaman mbiyen kae ijek nek gak salah presidennya Bapak Soeharto karo Bapak iku lho, wakile kan sapa ya pemirsa? Bapak Trisutris napa sapa jaman kae aku ya lali. Dadi mbiyen papan tulise kuwi rupane ireng ngono. Ya wis pemirsa, heeh tapi nek orang. Ayo sini. Ayo. Neng dine. Gak kelas nih. Kuwi sing kelas 2 ning kono, iki kelas 1. Ya wis pemirsa, demikian nggih rasa penasaran Intan pengen ngerti sekolahan Ibu. Dari kemarin wis terjawab. Lagi iki sing kelas mbiyen iki kelas B. Kan kelas 1A, kelas 1B, kelas 1C. Boleh judulnya cinta lho. Cinta lho. Cinta. CINTA, cinta. Cukup indah namun tak akan abadi. Waduh. Ora sayang, cinta ya abadi lah ya pemirsa. Iki kan bagi cinta-cinta sing gagal, contohnya kayak aku. Lho kok malah curhat. Wis rasah dirungokno pemirsa. Nggih pun pemirsa, demikian konten Ndahi hari ini. Nek kan kok dienggo tanda, tapi ketok tulisannya kan. Rene. Munggah kene. Ya sampeyan. Ambek nyanyi 1, 2, 3. Terpujilah wahai engkau ibu, dengaran engkau ibu bapak guru, namamu akan selalu hidup dalam sanubariku. Apal banyu lagu itu apal kamu? Enggak apal. Ibu yo lali gak apal. Sing anak bermain-main. Ya udah pemirsa, kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.